aku arep balik mau wis petuk karo UM, aku wis dikei madu. Alhamdulillah awak wis sehat. Jadi aku arep balik. Jadi kanggo subscriber aku njaluk doane mugi-mugi aku selamat ning perjalanan iki tekan sampai tujuanku. Karena memang akeh tenan godaane rintangane ning ono preman. Kaya mungkin ono sebagian preman iku aku wis ngerti nek aku konggon arep balik. Tapi mugi-mugi ora ono hambatan rintangan perjalanan itu. Allahumma sholli wa sholli ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Emang konggone wae balik nggonku iku nanjak mudu nanjak nanjak gununge. Jadi arane dhewe golek jalan setapak ning kebon ning bukar. Terutama tujuan dhewe supaya ora sampai ono gangguan ning perjalanan. Aja sampai dhewe kengerten kalau rombongan preman itu karena mengakeh ngekon anak-anak bae kon nyegat dhewe aja sampai ono apa-apa ning perjalanan. Astaghfiru Rabbakum kana ghafaro wa yursilli sama alaikum metroro. Memang aku wis mari. Tapi jenenge adewe nembe tas luka. Memang kudu istirahat total aja sampai dulu. Karena emang fisik adewe kumpul nek tunggu glut-glut, wong mlaku wae cek krasa, tapi alhamdulillah wis rada ringan. Karena jenenge emang pernah luka atau ning muntah darah di kae, emang ono sisa-sisane, tapi mugi-mugi adi diparingi cepet diparingi kesehatan, perjalanan iki ora ono hambatan. Emang perjalanan dhewe iki kesel, aduh, enggak cuma gelo karena munggah mudun numpak gunung. Jadi ya dhewe memang kudu hati-hati delok-delok mbok ana wong ana preman, karena preman itu nyebar ke anak buah setiap nggone spiritual iku sono kaya ana sing mata-matani, kaya ana CCTV-ne ngerti kabeh preman nek tangkok anu laku dhewe iki. Iki sing dhewe bingung iki. Kok ngerti? Dhewe mrene dhewe ngerti, dhewe mrono dhewe ngerti. Iku sing gawe bingung iki. Ya dhewe ora hati-hati sampai kecegat preman-preman itu ya iso ora iso memang rombongan preman-preman iku arep mateni kabeh spiritual. Jadi dia ora seneng nek ana spiritual iku mengganggu hama. Sebenarnya hama itu preman-preman iku dhewe. Sing gawe resah warga, sing gawe resah masyarakat, sering nyolongi ternak, nyolongi bondo masyarakat. Tapi ngerasa bener dhewe. Tapi emang kewajibannya dhewe lah ngebelani sing bener. Tapi ben arep piye ge? Dhewe iki emang kewajiban harus dipiyek nenek. Astagfirullahaladzim. Nembe diomongke iki wis nono. Sampai arep apa? Mau mana kamu? Arep balik aku nggone UM. Tas berobat, njaluk madu, njaluk sari maja karena ana tanggaku sing kena stroke iku njaluk sari maja. Sampai aja ganggu aku arep mlaku tok. Gak bisa sini, aku. Terus maksudmu apa? Sampean kok ngerti-ngerti nyerang arep apa?
iki preman-preman itu santing kaya ngene iki iso ora iso dhewe yo kudu nandhani. Jadi sampean orang ngekei aku balik. Mangga. Kamera terus kira kabeh iso ora iso wara kuat ben aku nembe mari iso ora iso iki kudu nek geleme kaya ngene aku sebenarnya ora pengen ribut aku iki pengen lewat tok tapi sampean sing njaluk kok iso kaya ngene nek aku ora dikeki lewat terpaksa Allahumma sholli ala wa ala ali sayyidina. Weh, aku ngerine ana sindi yo iki karena nggak mungkin maniti gini tok pasti ben mati bisa lah sing aku ngurusine ben tak tinggal wae sing mesti ya carane supaya aku cepet tekan rumah jadi subscriber kabeh iki lah kaya ngene sing tak wedeni iki aku wis mlebu blukaran iki kok rombongan preman-preman iki seakan-akan preman itu ngerti nek aku arep balik. Alhamdulillah aku ki iso ngatasi iki jadi mugi-mugi ning ngarepanku ora ana neh cobaan atau ane gangguan-gangguan mugi-mugi cuma sedikit tok lah sedikit tok Allahumma sholli ala ono wae astagfirullahaladzim lalakon astagfirullahaladzim yuk ayo pendekar gondrong omongnya wis mati harus balik aku kok gane UN aku tak berobat sampai ngomongnya wis mati pendekar gondrong ya ya oh jadi orang sing ngobati sampean oh jadi kok ya Allah pelan sampean sadar maksudmu oh jadi sampai mau rajon ya iya nek isorane wae koyo ngene koyo apa rajon aku kan ngerti sampean urung mari tenan mending daripada sampean tak pateni urung balik mending sampean lunga saya tidak takut dengan kau muka kecil dengan saya terus maksudmu apa wow lor apa iki wilayahmu aku kan lewat orang ganggu iki ganggu
kerja kerjaan preman itu. DE duwe cita-cita pengen neror kabeh spiritual. Ora pandang bulu arep diganggu kabeh. Kesalahan spiritual iku apa pendekar Gon? Tahu salah Apa salah? Ustaz itu. Karena pula mereka sahabat saya. Mereka bisa perhatian. Oh, itu ngene pendekar gondrong. Pendekar bisu iku emang wis terlalu akeh dosa. Dia terlalu akeh kesalahan. Jadi wajar. Jangan kau Ya enggak kurang ajar emang kaya ono buktine. tua. Kamu itu udah mau tahu. Yo kabeh wong ambu lemah. Terus boleh bertuyur kepada kau. Mati di tangan saya. Oh yo nek mati ora iso, mati ku di tangan Gusti Allah. Mending ngene wae pendekar gondrong. Aku kan arep balik. Aku nggone UM, jadi aku ora ono permasalahan. Jadi mending aku kon dikek dalan wae. Kamu ingin balik. Kenapa? Iya. Ngono lho. Ah. Maksudmu apa itu? Itu doang kamu. Walah. Jadi iso ra iso wani ra wani tujuan. Tak tandingi. Allah. Udah. Oh, udah saya tahu. Tidak ada apa-apanya dengan saya. Aku iki ora ganggu sapa-sapa. Aku mung arep balik numpang lewat tok. Ngopo sampean kok iso sampe kaya ngene? Apa rugine sampean? Satu persatu sudah tua. Jika mereka cinta, habiskan. Ya aku kan lewat tok. Aku enggak lereng kene. Kan kamu sahabatnya, Iya. Ustadz dari bawah itu. Maka kaulah yang akan tewaskan pertama. Maksudnya apa iki? Jika kau tidak terima, gila, maka Ustadz akan semua dua. Aku tunggu. Nek Kamu mengikuti aku saja. maksudnya Kamu tadi mengikut aku. Gimana mau? enggak pengikut piye maksudnya? Kamu sekarang ikuti ke jalan saya, jangan ikuti jalan sesat itu. Gusti. Nah, nek aku melu sampean kaya ora Kamu ora iso. aku kasih Emoh aku. Aja ming dikeki ilmu, dikeki apa. Nggo apa gunane dhewe sakti nek ade urut dalan sing ra bener. ada. Gunane apa? Kita akan membalas dendam sahabat kita yang telah ditewaskan oleh Raja Ustadz Bedebah. Yo iku wajar. Pendekar bisu dipateni karo Rey wajar karena dia terlalu meresahkan masyarakat. Ada cowok kita. Aku nek melu sampean aku. Sekarang datang. Saya kasih satu uang. Piye? Kamu ingin mengikuti aku atau benar-benar mengikuti Ustadz? Jika kau mengikuti Ustadz, jangan salahkan saya. Jika kau tumbang di tangan saya, Sebenarnya aku ora pengen ribut, ora pengen gelut. Aku iki pengen ngejake kaya sampean sadar. Tapi nek aku melu sampean koyoke angel. Aku ora gelem neh melu sing ra bener. itu benar jangan kita. Ora bener piye?
bondone wong bondone, bojone wong bojone. Iku ora ilok iku. Sahabat tidak boleh. Maka saya yang bermain boleh tak cinta. Pendekar gondrong. Kaya ngono iku adewe diparingi Allah iku urip masing-masing. Jadi ana aturane. Kok sampean ya diomongi. Mending balik sampean sing melu aku, adewe nggone UM, nggone Bang Rek sinau. Kau malah berceramah di jalan. Yo arep yen lho. Jangan, Sampean jangan. iki Kita adu kesaktian saja. Gimana? Kesaktian apa kau? Dikasih ilmu oleh Ustaz. amuga nek ngono. Mati kau. La haula wala quwata illa billahil La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini detik-detik. Hidup jarak setan. Punggung kau sampai pendekar gondrong. Gambar kaya dewi lungas ya. Aku gak kuat.